santri dalam hal ini ketuanya ada jalannya panitia dalam hal ini Ustaz Hikman Asli yang mempelopori acara ini yang kami hormati, hadirin yang kami hormati pula. Alhamdulillah pada malam hari ini kita dapat berjumpa guna kegiatan rutinitas yang diisi dengan nalar barokah, yaitu Iqra'ul Haul Siti Salam. Kita dapat hadir dalam keadaan istiqamah yang tidak dalam suatu apapun. Yang kedua kalinya sholawat serta salam kita haturkan kehadiran ketiga kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin mengajar gunakan keluarga pun sahabat sedanipun namugia berdoa dengan tentang rawuh wonten musola menika angsal sapatipun benjang wonten yaumul qiyamah. Allahumma amin. Hadirin yang kami hormati, sebelum nanti disampaikan cerita Mbak Siti Samian yang lebih, mungkin karena beliau dianggap sesepuh, ini lebih tahu, menunggu Bapak Kiai Sumarno. Alangkah baiknya akan kami bacakan secara urut. Ini mungkin nanti Pak Kiai Sumarno akan memberikan kejangan atau cerita-cerita ini. Ini bahwa Mbak Siti Samian, tentunya Mbak Kiai, kalau kita telusuri nanti jejaknya Mbak Siti Samian merupakan termasuk yang akan kami gali, apakah Mbak Siti Samian ini termasuk berbagai sinahan. Karena nanti Pak Ustadz Hikman juga nanti bisa menelusuri di desa Sinahan dari kepala desa yang pertama sampai nanti apakah ada administrasi yang kita gali bahwa Mbak Siti Samian ini termasuk Gabat Desa Sinahan, bahwa urutan kiai yang ada di Sinahan ini yang kita ketahui adalah Mbak Siti Samian, kemudian terus ke Mbak Tasrani, kemudian ke putranya lagi Mbak Makun. Nah, yang saya kenal ini Mbak Makun, ini Mbak Kasmau ini, saya masih ingat ini beliau ketika itu saya masih kecil. Sebelum saya bacakan urutan atau silsilah ini, yang saya tahu, saya menangi Mbak Makun, beliau krono sepuh, saya masih kecil, beliau saya ingat rambutnya putih. Nah, ini yang saya ingat. Beliau Mbak Kasmau juga termasuk sing tukang munati, nyong urung disunati, nyong disunati mantune Mbah Pak Marno. Nah, Pak Marno itu awal mula nyunati saya, berarti saya itu latihan berbagi sopo nyunatane jam 12 krono Mbak Pak Novi nunggu sing biyen diajari juga Pak sampai jam 12. Nyunati saya jam 12 padahal turun lagi. Kemudian saya juga masih ingat ini jejak Mbak Siti Samian, ini Mbak Kasmaun masih ada pondokan, namun dulu pondokannya di belakang, kata Mbak Pak. Jadi Pak Non ini di belakang musola. Tapi yang saya menyaksikan ini seterusnya pondok juga di sini ini yang sekarang tadinya di tempat perempuan, kemudian di sini di bawahnya ada tolah, kemudian di atasnya dibuat tingkat pakai lempeng. Wudune ya olah. Yang pada waktu santrinya ada di
dari longkean, dari badat, kemudian dari larangan. Ini yang masih saya ingat, itu jejak Mbah Siti Samian. Kemudian pada waktu Mbah Mamun juga ada termasuk Mbah Basari yang ngifayai di masjid. Kemudian Mbah Mamun ngifayai di musola Kubatul Mustofa. Nah ini pada waktu itu juga ada Pak Bonjali, terus Pak Kasbola. Nah nanti akan diceritakan Pak No. Nah, jadi nanti akan saya bacakan. Kok sekarang ada Pondok As-Sami'ani. Ini dari sesepuh Mbah Kasmaun punya sesepuh ingin bahwa di Srinahan itu juga ada penerus, ya, penerus dari himbuan atau wejangan para sesepuh yang dipelopori Pak Badawi, kemudian Haji almarhum Haji Khairul Qasim ini menginginkan mempelopori bahwa Al Ustadz Abdullah Hamzah juga ini menjadi ngurusi Srinahan, sehingga beliau mondok atas juga termasuk dukungan atau bimbingan atau masukan dari para sesepuh, diantaranya dulu ya termasuk Pak No, Pak Bonjali. Kemudian karena yang pada waktu itu sing senang milih Pak Badawi, kemudian juga pemudanya pada saat itu Bapak Haji Khairul Qasim almarhum mempelopori, dan Srinahan itu ada pemuda yang bisa nanti meneruskan proses. Alhamdulillah sekitar tahun 2000-an ya Pak Kasir. Karena saya pulang 1998 itu belum ada Pondok As-Sami'ani. Kemudian sekitar 2000 itu mendirikan, alhamdulillah berkat masukan para sesepuh dan para pemuda ini Pak Kiai Hamzah bisa meneruskan pondok. Nah dulu itu musyawarah, namanya apa? Ada yang usul Bahrul Ulum karena asramanya Pak Hamzah Bahrul Ulum, saya juga Bahrul Ulum. Kemudian juga ada yang kedua As-Sami'ani. Nah setuju As-Sami'ani karena pendahulunya adalah Mbah Siti Sami'an. Nah itu sekilas yang saya tahu. Kemudian nanti saya juga pernah bareng sama Pak Hamzah di Pondok Termas. Nah kemudian Pondok As-Sami'ani juga maju-maju berkat Pak Hamzah, Pak Hamzah juga dibantu oleh Pak Mudasir. Ini sampai saat ini As-Sami'ani bisa bisa maju dan bisa lestari. Nah, mengapa pondok ini kok di sini juga ada pondok? Nah, karena kapasitas di pondok sebelah selatan itu tidak memadai. Kemudian pondok Putri As-Sami'ani ditempatkan di sini juga karena mengingat dulu di sini juga ada pondok Mbah Siti Sami'an. Nah itu sekilas bahwa yang saya ingat sing menangi saya ketika kecil. Di sini juga masih ada pondokan yang santrinya ada dari Longkeang, Sipring, dan dulu bawahnya kolak, kemudian tingkat itu untuk tempat tidur. Itu nanti akan lebih lanjut akan diceritakan oleh Bapak Kiai Sumarno. Nanti akan saya bacakan silsilah dari Mbah Siti Sami'an bahwa
memberikan data bahwa silsilah itu yang ada di panjenengan catatan yang pertama urut-urutane keluargane kakang adine Mbah Siti Samian, kemudian nanti akan saya bacakan yang khusus keturunan Mbah Samian. Yang pertama silsilah Mbah Siti Samian itu berasal dari Mbah Tayem Wadon. Berarti nek wadon berarti Nini Tayem Wadon yang berasal Sinahan, kemudian beristri dengan Mbah, berarti bersuami ya, Mbah Tayem Lanang atau Kaki Tayem Lanang Kalimade, yang menghasilkan putra-putra ada 6. Yang pertama Mbah Rasmi, yang kedua Mbah Mardan, yang ketiga Mbah Samian, yang keempat Mbah Tarmat, yang kelima Mbah Wantes, yang keenam Mbah Kasmadi. Nah, ini setelah ada dari keturunan Mbah Tayem muncul Rasmi, Mardan, Samian, Tarmat, Wantes, Kasmadi, yang akan kita bacakan keturunan Mbah Siti Samian, karena Mbah Siti Samian sing ngopoyoni onone pondok di sini, yaitu di belakang, nanti akan lebih detail diceritakan oleh Pak Marno di belakang sini, yaitu silsilah Mbah Siti Samian. Mbah Siti Samian yo karo Mbah Dami'ah iki punya anak 7. Yang pertama Mbah Mujadah, kemudian yang kedua Mbah Taslani, yang ketiga Mbah Sutiyah, yang keempat Mbah Halari, yang kelima Mbah Daona, yang keenam Mbah Jamasari, dan yang ketujuh Mbah Sari Akun. Nah, di sini karena sing pokoroni nerusake pondoke Mbah Siti Samian, nanti kiranya Pak Marno menceritakan yo sedikit ceritanya Mbah Samian, Mbah Kasmakun. Nanti di panjenengan bisa dibaca karena di situ sudah tertulis dan ceritanya juga ini sudah tertulis. Mungkin ini yang perlu panjenengan ingat, dipelajari bahwa kita tahu kalau tidak ada seorang guru, kita tidak tahu adanya Tuhan. Maka kita syukur bahwa onone Mbah Siti Samian iki sugeng lahir wonten Desa Sinahan. Kita tahu bahwa Allah itu satu, Allah itu yo pangeran sing wajib disembah. Ngerti kitab Tarjumah, yo ngerti sing kudu diamalke ya. Jadi kita harus tahu bahwa sing awal itu lebih baik daripada yang kedua. Maksudnya apa? Mbah Siti Samian kuwi ya luwih apik tinimbang sing kedua. Maksudnya apa? Wong sing bangun kuwi ya luwih apik. Cara ngono sing bangun omah kuwi luwih apik tinimbang sing ngenggoni. Walaupun bukan berarti sing ngenggoni ki ora luwih apik. Dikandung maksud biar kita itu apa jenenge, untuk selalu ingat bahwa kita punya masayih, punya sesepuh, punya leluhur yang patut kita ikuti, patut kita yo cara ngono ngalap berkait dengan kita selalu memberikan wasilah suratul Fatihah kepada para masayih. Jadi kita jangan selalu meninggalkan sejarah. Nanti akan disampaikan
cerita-cerita tentang Mbah Siti Sami'ah oleh beliau Bapak Kiai Sumarno. Dari saya cukup sekian, kiranya ada kurang lebihnya karena mungkin dari saya kurang begitu fit karena 3 hari tadi sudah disampaikan, saya belum begitu mempelajari lagi, nanti akan disampaikan oleh Bapak Kiai Sumarno. Dari saya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulih Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahi. Hadratul kiram warahmatullahi wabarakatuh. Ya istighfar wa apa sekalian. Para ustaz amri ingkang kula hormati, sareng monggo tansah kita panjataken bersyukur kelapan sedaya wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun marir bahan karunia taufik hidayah salehun tumatong kelapan sedaya kenikmatan iman Islam kesehatan kesempatan alhamdulillah wonten dalam menika kula lan panjenengan sedaya niki saged Orang kafir wonten ing masalah Bupati Mustafa kanjeng Rasulullah Selalu kepada Allah untuk mengatur junjungan kita kanjeng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Telah menonton keluarga serta sekalian kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk matang kula yang kanjeng Mas beliau kanjeng kanjeng syafaat itu beliau maturkan qiyamah Allahumma amin ya rabbal alamin. Para sedaya khusus pemuda amri ingkang hormati. Alhamdulillah. Kula sangat bersyukur dhateng Allah Subhanahu wa taala menika panjenengan iki berkenan hadir wonten ing malam Senin ingkang biasa niki teng masjid niki alhamdulillah niki pamriki seminggu sampun kepungkur Mas Nabi iki namung dikula terus pengen memanfaatkan manusia memiliki kira sendus kepingin sekedar ceritakan kan peringatan haul masih bisa menahan. Nanti alhamdulillah ini kalau haul itu sambung dipun buka dengan panjangan pun masalah itu jadi keluarga keturunan serta masih ini sambung dipun berarti ya untuk berarti nopo mau tapi ini pondoke awet sama sehingga ngantos saat ini kira alhamdulillah bisa berjalan macam susunan keluarga pun sami'an pulau sama pun bersabit ini pun jelas nasakan Allah ini namun berjenang dari saat habis mung itu bulan maaf oleh karena kalau buatan pakosal lincah bahasa Indonesia, orang juga kita waktu itu terus sekolah TCSR, itu memang kolomnya itu sih digalakkan itu memang corot Jawa kalau kromo ini, jadi mulai buatan pakosal lincah bahasa Indonesia, mulai ini bulan sewu ini sama dua. Langsung kula
niku ningali riwayat hidupipun bersamian. Jadi dari jasa-jasa saking bersamian iki wonten senaniku memang sangat kathah tur sangat jaribasan kula lan panjenengan sedaya itu kedah bersyukur. Nek ningali kula sekilas kilas sause kula temriki kula dereng saking separa sesepuh ingkang kula menangi wonten kesinahan. Jadi kula temriki niki mulai tahun 67 iki kula kesinahan 67 lajeng sekedap kula medhas kesinahan Tawari langsung kawin terlebih tahun 72. Jadi mungkin ya, nah ditinggal ini kurang jauh lebih, tapi memang kalau itu sangat minim, bukan kados dengan kafe bocah-bocah sami ini, untuk terus cerita, juga tinggal, bermaji musuh. Kalau kita dari pasangan belajar kepingin nasi sisi itu agaknya dinikmati, agaknya dibusurati. Kan wajar diminta orang tua dan pun bermaku, dibuat kan agak kawin, terus mantu itu. Padahal beberapa bulan itu kalau tanggal itu. Tapi alhamdulillah, karena mulai pembicara tahun 72 bulan 8 ini alhamdulillah kalau sarang-sarang dari masyarakat Sinahan dan kalau pada waktu itu kita ceritakan kalau berdoa itu kalau dibeli oleh panjangan pun pekerja munawir ini awakmu bakal duit dengan masyarakat sehingga masyarakat itu ya ono sing kudu, ono sing ali, iya ono sing sugih, ono sing lara. Tapi perlu awakmu mengkonek namungan nangka masyarakat, ini kudu bisa menyelami karwok suku. Awakmu kudu ada asor karwok suku. Ojo sampai awakmu kuwi duwe pendapat cendua karwok tua. Supaya sing jenenge wong tua nang masyarakat durung tentu wong alim. Durung tentu wong alim. Kadang bubur tapi dituakan nang masyarakat. Kenapa? Banyak pemikiran yang bisa dimanfaatkan oleh masyarakat. Ojo pisang-pisang awakmu sampai ring wong sepuh wong tua sing wis dituakan masyarakat awakmu ki kok duwe sing ora enak. Jadi pesene belajar ngalir alhamdulillah awet mulai tahun 72 ngantos kula ditilar almarhum panjenengan Pak Bajari kula derek nate ngalami kendala napa-napa alhamdulillah. Tapi alhamdulillah sasampunipun kula niki kepengin prakene sekedhik nyampaikan niki kula dipun paringi pengertosan kali sesepuh ingkang pada waktu itu kula mulai terjun Sinahan termasuk Batin Basari, Mbak Mursid, Mbak Tasrif, Mbak Kasmahul, Mbak Ketatiba. Niki Sinahan niku saderenge wonten masjid iki wonten pondok pesantren. Niki jadi wonten pondok pesantren masjid iku kali. Nah, Sinahan itu tempat yang pertama niki musola niki, musola Bakul Mustafa. Niki mung waune mandene nika teng sebelah kilen. Nika griya cilik nika. Waune teng mriko. Iku. Lajeng barang tahun 76 akhir iki kula gunjang
Terus kula dadoste kali tiyang sepuh-sepuh pada waktu niku tang pengajian Senin Kemis. Pada waktu niku tasih tiang-tiang wau sing tasipake lajeng saking sanes busur niku Mbah Busro saking Kranton niku sepakat musyawarah dipindah teng mriki tahun 76 akhir tahun 77 jadi. Oh, itu kisah musyawarah mriki. Lah alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya niki atas perjuanganipun Mbah Samian niki kula lan panjenengan sedaya kedah matur nuwun sing nyetak santri wonten ing Senahan Bapak Simbare kula jenengan nggih. Bapak Simbare kula jenengan niku sing nyetak santri niku Mbah Samian. Niku boten namung Senahan tok apara santri niku saking Jawa Barat, saking daerah Demak, Wonosobo niku memang kata. Wong critane niku pondok niku dugi niku saking Kilen. Nek griyane asline Mbah Samian niku iki pas teng wingking Pengena Manusa niki. Griyane nggih. Lah pondok teng Kilen griya wong Kilen. Lah sing bangun pondok sinten? Menurut riwayat saking tiyang sepuh kang matur kula niku sing damel niku santri. Wali santri sing damel pondok sing padha mondokan teng mriki. Mboten masyarakat Senahan. Dadi sing mondoke anak iki sing padha damel pondok teng mriki sing kon nggon anak-anake teng mriki pada waktu itu. Lampun terangkan alhamdulillah pondok niku berkembang kata santri niku daerah wonten masjid. Lah kapan mulai wonten masjid wonten ing Senahan? Niki kula kedah syukur itu sing kali niki. Niku atas perjuanganipun termasuk berkat Mbah Samian kaliyan belajar bersyukur. Niku. Jadi kula sing kali bangga wonten di kumpulan musik cuman nggih kepingin cari tapi tidak enak kali sejarah. Niku pada waktu itu tahun 23 mulai wonten masjid Senahan. Mbah Haji Abdul Syukur sing menyediake tanahe. Berkat Mbah Siti Samian itu akrab kali tiang Kalimati tergadah panggil Kalimati pada waktu itu. Niku tiang Kalimati niku wonten wong sugih loro kakang-adik. Sing siji adine gawe nang Kalimati niku masjid sebelah ler. Kakange niku kepengin gawe masjid tak saka ngendi. Lah niku alhamdulillah berkat Mbah Samian niku akan lajeng Mbah Samian sing nampi wakofe bangunan saking wong sugih Kalimati niku wau. Lah Mbah Haji Abdul Syukur sing menyediakan tanahnya. Iku tahun 23. Lah kula kangge kula lan panjenengan sedaya saniki niki kedah bersyukur monggo diuri-uri iki. Iki terus tapi yang muga-muga kanthi sing ikhlas. Kami sing ikhlas temenan sebab itu urusan agama nggih. Mulai menciptakan urusan agama. Bukan betul-betul agama urusan pribadi kan. Kudu sing ikhlas temenan. Lah termasuk jenengan kabeh nggih. Muga-muga arane mangke saged ngrusake napa ingkang sampun dipun ayahi saking para sesepuh nggih. Jadi alhamdulillah pada waktu itu sasambungan Mbah Haji Abdul Syukur Sehan Seto Mbah Samian Seto ini masjid itu kalau ini terus dibawa kayak Mbah Radari kayak Mbah Aslani
barang pun terus mengarang-arang terus sambil berbasari ya, sarang-sarang kali buah makul. Lah pada waktu tahun pinten niku sasampunipun Mbah Mau sedo Mbah Basari sedo pada waktu niku niki masjid niki kelangan sesepuh. Nah pada waktu itu saudara Makesan itu memang manggihi kula Pak No. Aku tanah loro masjid iki apa tak dol tapi aku tak dulu kok sing bisa bayar, sing bisa ngopaini masjid. Nah awis iki omong sana tak tanggapi. Iki insyaallah aku semoga tak usake kula ngeten. Lajeng kula manggi saudara Asnawi akan bayar Pak Bajari tak panggil kita mriki kawang kang mriki nama tengah kula. Niku. Iki urut-urutanipun niku sing termasuk sesepuh kangge damel ngobani masjid. Nah, sareng Pak Bajari sedo niku lebih belajar dengan Haji bahwa Nur Salim niki dituakan kang masjid niku wau. Lajeng menginjak masalah urut-urutanipun masalah pondok pesantren Sinahan. Niki sasampunipun basane Aniku Sedo niku memang diteruskan kali putra jalere niki Mbah Tasrani. Sasampunipun Mbah Tasrani Sedo terus diterusake kali Mbah Jam Asari ugi putra jalare Mbah Samian akik saking Mbah Tasrani. Sasampunipun Mbah Jam Asari Sedo diterusaken Mbah Makun. Mbah Makun itu berarti putu saking Mbah Samian. Nah, pada waktu itu tahun 85 niki Mbah Makun niku sedo. Niki pondok niku nggih arane boten kaya saniki boten kathah pada waktu niku memang Pak Bajari kali kula sareng-sareng ingkang damel nerusaken napa ingkang sampun dilestariaken kalih tiyang sepuh kula rumiyin. Nah, barang saniki wonten perkembangan kemajuan saya Ustaz kira-kira niku saged mendirikan wonten sanawiyah niki wonten kegiatan pendidikan formal niki dan alhamdulillah seperti wonten perkembangan. Mau wau niku Mas Wahyudin niku rada terbalik sebab jarane pondoke wonten dipun boten muat kamu iki desa kene satemene asli pondok putra putri itu kan begini orang itu sangat yang berdiri itu kasih barang apa kembali nggak pada waktu itu Mas Sandra memang sarang istri-istri kali pulau itu matur Mas karena itu soal perkembangan iki bocah akhirnya campuran itu itu saya jane jenengan wis nama wis rumah tangga iki saenjane putra niku ben bisa awale wis Pak Matur nuwun barang pun itu saya berlomba-lomba niku pun kula medhe Pak Rembak Kang Jun Pak Rembak Kang Majid. Nah akibate tanah masjid niku memang dibayar, sausé dibayar, yang masamnya kali Pak Jun itu langsung dipanggilkan dalam pondok pesantren putra. Iku awalnya, ini hanya bahwa itu pulau kali banyak, kali asmanah niku wonten niku. Karena kok campur lanang tertentu pulau pengawasannya ada beberapa dalam bentuk gerakan kata-katanya yang agak bersebutnya. Pada waktu itu, jadi memang
awet zaman siang memang sing wonten pondok itu berarti tak mriki. Nanti mulane alhamdulillah ngantos saniki ame bareng-bareng kali masyarakat Srinahan atas perkembangan wonten Srinahan niki kula nggih sangat syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab niki Srinahan niki mriki kula jenengan kabeh senas milik pribadi sedaya niku. Dadi lawan-lawan boten kuat boten piyambak. Ya. Namun monggo arane perjuangane kula lan panjenengan sedaya kula panjenengan sedaya sing kasenengan monggo niki alhamdulillah mulai dalu menika niki mulai ngrintis kepengin ngahalibah samian niki ya muga-muga jenengan senang atas perjuangan pun samian lan muga-muga Pak Suwun seneng nerusaken napa ingkang sampun dipun lestarekaken dening para sesepuh ingkang sampun ngrumayani kula nggih. Aja mung seneng niku beritane Mbak Siti kaya iki tapi kula niki boten saged niru. Lah iki muga-muga nggih. Muga-muga saged niru, saged lestarekaken, saged napa ingkang sampun dipun lestarekaken dening para sesepuh rumiyin nggih. Nah, mungkin semangat rumiyin ingkang saged kula aturaken niki ya muga-muga sasampunipun panjenengan iki ngrika niku ya kedah napa berpikir panjang ya. Soalnya napa memang kula jane pun dangu niki malah saking kaum piyambak niki nggih pun negara kula niku nggih pinten-pinten kok Mbah Siti wong sing ana jasane wong-wong sing jare basan ilmu berkembang sampai kan mereka tapi kok ora diholi. Memang Mbah Siti niku mboten pengin diholi mboten. Nggih. Mungkin tergantung kula sing dados penerus mawon dos pundi. Pada tahun 88 kula memang nate dipanggil saking tokoh NU Kecamatan Resesi Pak No langsung Mbah Siti diholi. Langsung Mbah Siti kan wong sing berjasa dari basan sekecamatan Resesi itu boten wonten sing ngukul Mbah Siti dari basan berjasa ilmune kok boten diholi niku saking Kabupaten Kecamatan Resesi nate wonten sing kula. Lajeng saking Arjosari nggih nate negara kula wonten sepindah kalih wonten ping sepindah kalih niku. Nggih insyaallah. Mung kula kan kuwatose ngaten tok. Kuwatire mbok kula saking pindah keluarga niku ngawontenaken mbok menawi wonten masyarakat sing boten cocok boten pas niku. Kula kuwatose wonten niku. Mulane nggih niki kok jenengan sing dadi wong enom iki mur-mur ing gegang kritis sing kaya iki nggih kula sangat matur nuwun. Monggo dereng dangu niki wonten sing ngriki kula kali Pak No. Mbok niki kuburane kae ditambahi sing kula kan Ustaz Hamzah sing wetakan Mbah Makun kanggo 13 dikali barmana ben nutupi Mbah Makun ben nutupi Ustaz Hamzah. Insyaallah niki sebagai masukan kula tampi. Kok senastirnahan iku sing sanjan senastirnahan wong siji kabupaten lan kula. Nanti nggih monggo tergantung jenengan kabeh sebagai penerus generasi Ifadiyah monggo nek kok betul-betul nyebut aku sebagai tokoh wonten Srinahan umpamane kok betul dengan perkembangan kepribadian pemakome ajeng dilihat apa ajeng tiang iki monggo
Kula sebagai keluarga iki tanggung sangat matur nuwun nek wonten masukan nggih. Gampangane kok mamanya cukup kaya tadi nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Niki alhamdulillah iki wonten dalu menika iki pun mulai ditawati sing kaya niki ya muga-muga mangke saged dipun lestarekake sing sak teruse saking kula semanten kula bilang nek kalau napa wonten pikiranipun wonten ingkang boten pasteman jenengan saestu kawula nyuwun agung pangapunten bila taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.